Dalu menika atur panglipur dumateng warga Tajinan Sakukuban menika sareng campur sari kita nada. Niki kalian artis-artis Jawa Timur, enten Mbak Santi Maharani, Ning Erni Roselin, enten Mbak Bella Antika. Bella Antika. Mbak Yeni. Yeni Yuvita Sari. Yuvita. Yunovita. Yunovita. Yuno Sinden Cilik Katut, Pak. Loh, iku ya adikku. Iku winginane telung bulan kepungkur. Hooo. Nek lomba sinden. Festival sinden. Iya. Nek pendopo kabupaten. Untuk 10 gede. 10 besar. Lah iya lek wong Jawa lek ngarani 10 gede. Oh nggih. Oh, alhamdulillah. Nggih. Niki napa sampun siap sedaya? Iya, ben nyusul. Oh,
Sengkiro riko teko ngelarani Katon di hangkoyo kediki Ngeceriko ucara kali newelas Yang seru sing sepi sumpun beri Sengkiro riko buya siyo siyo Berkegare belas Wang liho Sari jaga kodo Kita nada Tutup ya, anak buntut sonse.